tindak nyosang nata lengkeh-lengkeh lir singa lupa. Lembian merak kasimpir yak gajah nguling satindak mandheg sapecak tumuleh ing cipta mungenget ingkang kadhalaken mungging pasiwakan. Ing mangke datan sinarita jengkaring sang katong kang ngedaton sinigek. Datan kadingkang pinarak wonten ngajenging kori para sedya. Nenggih sang Prameswarinata ketinga Dewi Banowati hangrangu kondoripun ingkang neraka. mapan sakilening pandhapi agung lenggah ngajenging kori para sedya menika ta warnanira Prameswarinata garwaning Prabu Duryudana putri saking tlatah Madras inggih saking nagari Mandaraka atmajaning Prabu Salya ingkang angka 3 sesilih Sang Ratu Banowati ya Dewi Banowati ya Dewi Tanuwati
Milawasta Dewi Banuwati, Banawati, Tanuwati ingkang mengku werdi cahyane Sang Dewi yen Cinandra pindha sarating toya. Wanita endah ing warna turta karengga busana, eling-eling natjaning nata kagarwa Narendra, mila kasut kaunang-unang dadya panjang kidung. Prameswari Ngastina galak ulat araga karana trega-trega nanging datan nguwatiri yen bombrong malah mencorong besengut wimbuh patut. Dasar salira jenar ambeng lekeris mestaka sejengah maesan. Rikmaca mengembang bakung ketep atap lirtinata ati-ati sinamya micis panjerah palarapane nyela cendani. Karena dengan jamur kuping pilingan hanapak palu sogokan kaya pinatut idepe tumenging tawang imba nanggal pisan kasambungan bayu kaya dipulas. Netra mblalak mbawang sebungkul pangarasan ramping uwange nyangka putung pepasulir pinatut grana ngrungih latinya manggis karengat. Waja petak rintip lir tirta tumetes jondos dengan ngelung gadung dodol wijang pamidangane Anrajumas. Pambayun hangenyu denta bebayu katon ngarencang astaning dewa gading dari jinin mucuk Tanjung. Dasar ngingu kuku tur diwenehi kitek. Lambung hanawon kemit cetik monga pocong sejeng lir pinetut pupu hamukang gangsir. Jajeng kulir cupu manik garis lurus turut amrit kempol kial angemanak kencet lenggang moyo-moyo tungkak bunder lir jinongko. Telapaan ngamparan gading driji tekan jempol kaya ndas ula lari angon. Yen mesem pait madupi mastika lagi eseme wae bisa ngentekke blonjo sesasi. Lamun Cinandra kurang candra luwih warna, ora mantra-mantra titah piyayah widadaringe Jawantah. Ayune Dewi Banawati yen Cinandra kaya prawan nata dening ratan. Kagarwa dening Prabu Duryudana wis putra kalih. Putrane amung kalih. Ewa semanten Sang Ratu dereng nate karengon labet Sang Ratu saged ngladosi dhateng sak kersanipun ingkang neraka. Selawase dadi garwa ora nate padu. Ora tau padu. Karana Sang Ratu saged nerangkani dhateng sak solahipun ingkang neraka. Nalika lenggah kadhep Sang Hyang Parangban mungo tengara kunduring Sang Katong sigra Sang Ratu menyang saking palenggan arsa methuk dhumateng kunduripun ingkang neraka dhateng kanton Sang Hyang Parangban kang samya humiring. Langlenging driya mangu mangun kang lan iman lelena tanpa kanen yen mangu Sarwa wika
mahni pawalna taringkeng Mutiara heres Yamaran nilobra Prani pager tunjung nyomanten lumeng muntapin dening Gapura Majawi Iwang Surya katon ujwala dereng dangu sakunduripun paduka ingkang sinuwun kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pada paduka ingkang sinuwun Paratu wis ndak tampa banget panarimaningpun Kakang sira ngaturake pangabekti pangestuku tampanana Paratu kawula nuwun inggih kacadhong tangan kekalih kapundi dadosa jimat paripih Sinuwun sawetawis dangu paduka wonten madyaning pasewakan menapa ingkang dipun penggalih hambuk menawi ingkang garwa saged cumadong mugi kababarana sinuwun Paratu marmanipun Kakang sawetara swiyana ing pasewakan pun Kakang hanampa swaning Yayi Tirtanata ingkang nalika semana ndak utus ngreksa negara Ngamarta ingkang tininggal Pandhawa Tirtanata bari ngaturake menawa dina iki negara Ngamarta karebut dening sawening nom-noman peparape Bambang Partadewa. Tirtanata kasoran tandingi ing pangajap pun Kakang bakal prapting nagara Ngamarta. Bakal ngukur sepira kadigdayaning Bambang Partadewa. Nanging pinenggak kelawan Bapa Pandhita Durna. Sareh ning negara Ngamarta biyen ingkang bedah siswaning Bapa Pandhita Durna yaiku Narendra saka ngawawu langit Prabu Suryanggana. Mula Bapa Durna rumangsa duwe tanggung jawab melu-melu nyengkuyung marang kesaguhaning Prabu Suryanggana. Dina iki Bapa Durna semagah prapting nagara Ngamarta ing pangajap bakal nundung marang Bambang Partadewa. Tobat. Menawi Bapa Durna sampun sagah, kula rumaos bingah. Kula njagekaken badhe lebet ing karya sabab saking menapa? Karana Bapa Durna menika gurunipun tiyang perang, ing kadigdayan Bapa Durna menika mumpuni. Nyamuti bilih Bapa Durna menika prajurit Marata satuhu. Iya pancen mangkono Ratu. Dina iki malah pun Kakang bakal manjing Sanggar Pamujan ing pangajap nyuwun marang Hyang Lata Waludya supaya kasempatan pangajaping Bapa Durna bakal halundung marang Bambang Partadewa. Mula kang saka iku Ratu cawisna sesaji ana ing Sanggar Pamujan pun Kakang bakal mangsah semedi. Namung saderengipun badhe mapan ing Sanggar Pamujan
Langkung rumiyin kepareng ngomong nggo paduka sinuwun kula dherekaken malebet dhateng sasana Ndrawina sawetawis kula wadosi dedaharan. Apa wis cemawis daharaning pun Kakang? Sawanci-wanci nersaken boten badhe nguciwani. Pekarem aku apa wis dicawisake? Kula nggih sampun. Seka mentek wangi sambel terasi jangan bobor. Mawi balur sampun semawis. Iya. Kilo kena sinudarsana ya, Nduk. Ing atase sinuwun kuwi Nalindra Gumpinetara nek dahar ki ya mung sarwa prasaja. Mongko nek nonton kayane iki ya akeh. Wangune ya wis jeleh dahar bangsa sing enak-enak. Ngersakake bangsa sing seger-seger. Marga nek nganti oleh dahar jeroan kokean kok bluderke ndak munggah kok ya. Iya. Pengiritan ya, Nduk. Ora derek nopon Kakang Yayi. Monggo kula dherekaken sinuwun. Kala ulat lur tatet ambarong kang pamulu halus manis mawe kung sembadakeng hatetek montorangku aku repan dadya pantes malatkum anakku bocah ayu, anakku bocah sing setinik-tinik, Nduk. Yatmi ngger. Ana apa, Yung? Lae. Kurup aku duwe anak kowe, Nduk. Ngetok-ngetokke yang diopeni karo wong tuwa. Mangga yen ngene iki gawean sepi ewadene kok kowe ketok mlempuh awak. Wong urip ki sing digoleki apa to, Yung? Ulun duwe bondo numpuk omah jenggarang nek atine ora tentrem kuwi malah prungsang kahanane. Tenan kok, Ngger. Ora duwe apa-apa waton atine iki ayem tentrem iki bisa mahanani semeleh nyang pikiran. Iya. Ya mung kok tekamu kok rada randhat ki mentas saka ngendi, Nduk? Ya nyuwun pangapura gandeng iku sumebrae aku golek samben. Golek samben ya kena ning aja nganti metu marang marganing wewaton kautamaning wanita, golek bondo, golek donya, golek pangan kena ning kudu sing halal. Aja nganti nempuh dalan sing haram ya, Ngger.
Iya, Yung, iya. Nyambut gawemu apa? Aku kira kerekane diparingi karo pangeran swara becik. Kowe Iya, tak tanjakake aku sinden. anakku nduk, anakku ing atase kowe bocah weton saiki kok ora isin dadi pesinden. Lah kok isin ki sing diisini apane wong kuwi budayane dhewe. Ing atase ngilut budaya manca wae seneng kenapa kok budayane dhewe ora seneng. Iya nduk, iya syukur aku melu seneng. Kowe melu nguri-uri marang budaya asli. Iya. Selawase kowe dadi pesinden aku dadi mbokmu durung tau ngrungokke nduk. Mbok mara coba aku kepengin ngrungokke swaramu kaya apa nduk. Sampeyan ngersake dolanan apa? Aku nek dolanan ki ora seneng kok, Ngger. Senengku nek tenanan kok. Wong tuwa ki nek nganggo dolanan barang ngono ki malah wis ora cocok. Iya. Yung, Apa? mara piyarsakna Yung. Aku duwe lelagon gagerak anyar. Lelagon gagerak anyar. Iya. Lagune apa, Nduk? Tak wenehi rairan mlebu Sriwedari. Lagone mlebu Sriwedari. Iya. Kok kowe nganggit lelagon iku? Ngelingi yen uripku ki ana kutha Surakarta Yung. Mbok menawa piyayi sanjabaning kutha Surakarta durung pirsa mungguh kepiye to kahananing Sriwedari. Mula tak rumpaka mujudake lelagon sing bakal tak aturake iki. Iki wis dikaset apa urung, Nduk? Urung. Iki lagi mentas saka kenceng kok. Ya lagi iki, Yung. Coba kaya ngapa? Mlebu Sriwedari larase pelok patete nenem piyarsakna Yung. Coba.
sego liwet anget ngono bareng sak krawitane ya, Nduk. Iya. Wis metu to segane. Urung. Iki mau senggaan kok terus polatane kok terus elik. Yo yo. Yo. Iku dadi srana hamba budaya bangsa. Bakul wedang kangkrang pinggir blumbang. Negari mangan kenabangan. Katolintis siatari wasangani. Hatiku wonti mulakan pakalito. Nduk, bathok bolu isindut. Ora nyono yen kowe saiki ya reka-reka gawe lelagon. Timbangane meneng kok Yung. Aku ki anggere brahe iki lupute nganggit ya sok mancing. Iya. Kowe ya sok mancing. Iya. Waton ora kepancing wae ya, Nduk. Gandeng wis iso sinden yo, Ngger. Kowe ndang tak rabekke ya, Nduk. Aja kesuwen nggonmu dadi prawan, ndak selak kiamat. Aku urung duwe gegontho kepengin ngladeni wong lanang kok Yung. Sebabe Pengen nutuke kuliahku sik. kuliah di bojo ki ora apa-apa kok, Ngger. Ora engko ndak ganggu. Nek kuliah ya sing tenan, aja nganti nempuh paribasan yang sawah ngulukke layangan. Pamite kuliah tibake. Pamite jer arep nyang kampus wae. Jebul nyingkiri gawean omah. Ora kok Yung. Iya ya, Ngger, iya. Kowe njupuk jurusan apa? Fakultas Hukum. Kowe dihukum pirang sasi? Wong jurusane kok. Anakku Ngger, anakku syukur. Muga-muga enggal entuk titel SH ya, Ngger. Iya. Yung. Apa? Dadi wong wedok ki abot ya Yung. Woh, abot. Wong wedok ki abote ngungkuli bumi kok, Ngger. Nyambut gawene ora ketok ning abot ki wong wedok. Mula nek enek wong lanang maido nyang wong wedok ki aku melu serik atiku. Wong lanang mentang-mentang peso golek kaya nyang wong wedok sia-sia ki aku ya. Ora lilo aku. Monggo wong wadon ki sapa guru? Iya. Kala apike bocah ki panggulwentai ana biyung. Nek nganti wong wedok disia-sia ki aku melu keloro-loro. Rahayune bapakmu biyen ki karo aku apik. Karo aku ki apikan bapakmu biyen ki. Bapak biyen sabar. Jenenge ya sabar kok. Bapakmu biyen ki wong meneng, sing grapyaki malah aku. Bapak Bapakmu ki nek mundhut apa-apa ki ora tau ngendikan, ki ora tau mung nuding ngono ae. Upamane bapakmu ki kepareng dahar terus nuding meja dahar, aku terus tata dahar. Yen Kang Rama ki ngersakake siram nuding anduk, aku ya terus njupuk anduk sak sabune. Nek bapakku ngersakake sare nuding nang nggon ngendi nuding nang nggon pesarean, aku ya terus mapan. Oh malah condone kang segara gadung
lan kembang menara kangesmu arum winolenayat ayatan katiku sumona ngambar-ambar mawar kuku sing tupa kang kumelon kelon amor meko lir membo batoro tan samar pamoring soksma sinokma ya winah ya ing sepi sinimpen telenging kebu pambukaning warana tarawen saking liep layape ngelu tan kinucap sang nata nggih manjing jroning kedaton nengna kawusa ing mangke datang kaya ingkang mapan wonten ing begelaran ketina sampun samapta Raden Dursasana Naglah wonten pegelaran gedangkrang lenggah sila tumpang hanenggih menika warnanira panenggak Kurawa satriya saking Banjar Junut kekasih Raden Dursasana mila hawasta Raden Dursasana Durgara Sasana nggone wong goroh candrane Raden Dursasana raine lonjong watake nakal galap menang brengkele dasar sugih reka pipine miring watake miyar-miyur tekate godhek wok darbe watak adrengan pikire mbaladak
Wulu jenggot dawa tur arang watake. Kuranging budi cepeting nalar. Wulu jawes nglumpuk darbe watak tansah peteng pikire judegan atine. Gulu dawa tur jejeg watake lalen. Seneng sembranan. Geleman. Kala menjing katemangga gedhe darbe watak dremba doyan memangan. Sugih pamikir tur petung banget. Pundhake kandel watake dosa bangkeane dawa. Darbe watak ora antepan, ora dok karem olah asmara. Kaya sing rebab. Wetenge dandang darbe watak kurang duga-duga lawan Watara. Tangan benggo tur dawa watake takat kuat ngangkat tindak ala kelawan becik. Pupune gedhe darbe watak ora sembodo yen duwe karep. Pakulitane kasap darbe watak keseting sampu barang gawe. Yen lumaku kecincalan darbe watak lecehaning sampu barang gawe. Yen mangan sinambi omongan mripate jelalatan akeh gajare tur kecape seru. Darbe watak atine rongeh. Yen turu ngorok kulino jingkrum tur kerep melorot. Darbe watak wani ngisin. Raden Dursasana yen kepareng paras senengane gundul. Tur kerep lara untu. Ambak mengkono wae ewa dene Sang Dursasana nadyan pangeran ana dalem duwe samben golek wedi. Mula uripe Dursasana mung ana kalen. Sawetawis Raden Dursasana ingkang lenggah pirsa ingkang paman ingkang sampun rawuh sigara jemangkah Sang Dursasana.
sumawur mangawur-awur-wurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso gong maguru gongso tetek kaya putula wara pandhiting kurang wedi lan waca kang kekitir argata ingkang diwaca lalayu sepit Man Sengguni sampeyan medal jawi lenggah pendati Dursasana nyuwun wertila. Man Sengguna werta man menapa wigatos ing pasiwakan. Paman ingkang celak lenggahipun kaliyan Kangka Prabu tebih yen kula ngabiyantara. Kula sampun samapta ing kati sawega ing diri nganglungaken jangga nilingaken karna man. Kula aturi mbabari putra jengandika kula panenggak Kurawa. Satriya Banjar Julut Dursasana man. Kula nyuwun dawuh paman kepareng mbabari putra jengandika kula pun Kartomarma. Lala, baik. Baik. Sulit baik. Sudah lama sekali tak turun. Justru kami tergopoh-gopoh ke hadapan saya, Pak. Mungkin ada info baik. Pak, pentas besok kapan, Pak? Saya durmo gantinya, Pak. Pak Sugidi. Aku ki nggumun ing atase pilek setahun kok ora mari iki jane. Ya, saya juga gumun. Beritahulah kami durmo ganti, Pak. Pak. Latihan besok kapan, Pak? Latihan ora tau teko ngono kok dadak. Ya witike wong apik-apik kok dadekke jembawan. Nek dapur kula niku apa sih aku kudu irawan ra kok. Wong pawan wagu kok irawan. Kula inggih nyuwun dawuh paman kepareng mbabari putra jengandika kula pun Bambang Swatama. Man. Malaria. Kula nyuwun jawaban. Menapa wigatos sing pasewakan? Kula aturi mbabari putra jejegana kula. Kula sus. Kula sus. Kowe sases ki arep apa sapa? Anak-anakku Kurawa aja padha saur manuk nggonmu padha pitakon kuluk sareh sawetara. Liyane padha ngrungokno ingkang takon cukup salah siji anakku Dursasana. Man. Wonten dawuh. Ngene ya, Li. Ingkang rinumpakana pasewakan Sinuwun Prabu Duryudana nggone tinagih Kakang Sukalima nagihake marang siswane. Nalendra ngawau langit anak Prabu Suryanggana ingkang nalika semana sinaraya sinuwun supaya bedah Ngamarta. Mongko sinuwun nate paring dawuh yen Ngamarta wis bedah Prabu Suryanggana bakal didhawuhake antuk ponakamu wadon ya putuku Silesmanawati. Kakang Sukalima ngengetake marang sinuwun nanging sinuwun paring dawuh. Kesaguhane Prabu Suryanggana durung tuntas
Nadyan Pandhawa sirna ning anak Pandhawa durung karuan kabul kawusanane. Monggo anak Pandhawa ki yen ana panas kepanasan ana udan kedanan cara mase kaya mentas dileler cara gamane kaya mentas diglendong. Yen metu sewanci-wanci bakal muta watosi. Ban anak Prabu Duryudana kepareng bakal maringake Lesmanawati waton Prabu Suryanggana bisa ngaturake bandaning para putra Pandhawa. Durung sawetara suwe nggone paring pangandika ketungka suwane adimu Tirtanata kuwi mau. Nalika semana Tirtanata kadhawuhan nengga negara Ngamarta kang wis suwung. Jebul wektu iki anak-anak Pandhawa wis padha bali maneh dipangarsani dening si Pancawala. Baline putra Pandhawa ngiringake sawenehing nom-noman peparape Bambang Partadewa. Bambang Partadewa kelakon ngrebut panguwasa negara Ngamarta. Tirtanata kena pengabaraning Partadewa nganti tumeka ing negara Ngastina ora eling Purwadaksina. Sinipun Prabu Duryudana kepareng bakal nindaki dhewe marang Ngamarta nanging dipenggak karo Kang Rama Sokalima. Kang Rama Sokalima ingkang saguh bakal methukake Bambang Partadewa. Dina iki Kang Rama Sokalima wis jengkar saka praja. Bakal ngampiri siswane yaiku Prabu Suryanggana wigati bakal prapteng Ngamarta nundung Bambang Partadewa. Aku lan sinuwun ngawangga ora kena keri kudu nguyung-nguyung prapteng nagara Ngamarta. Dursasana sak adimu kabeh aja mok kendhane nggonmu dandan kepara kencengana. Ayo padha takanthi nderek Kang Rama Sokalima yen ana alusing tumindak karben diayahi Kang Rama Sokalima ewadene yen ana agaling tumindak mengko kowe sak adimu kudu rumagang gawe kulup. Yen kula pikir-pikir sing legan golek momongan iku malah Kakang Prabu Duryudana piyambak. Wiwit Jaka nganti padha anak-anak oleh ngalah ten Pandhawa kok mboten pun-pun. Pun ping pinten Kakang Prabu kewirangan ping pinten mawon. Angger arep mateni Pandhawa ora mati kelakon malah kewirangan. Wiwit jaman pendadaran Siswa Sukalima rumiyin. Pun ketok candalane Kurawa sing dipangarsani sampeyan dhewe. Bratasena mangendemi. Bareng Bratasena mendem, bongkok oyot-oyotan awake banduli watu cemplungke segara. Yen manut ukuran menungsa lumrah, mestine Werkudara mati ning delalah man. Gandeng Bima pinayungan kali sing gawe urip Werkudara mboten mati malah Werkudara sewengi rabi ping pindho. Ketemu ganjarane, ketemu kanugrahane dipek mantu Sang Hyang Baruna, dipek mantu kalian Bathara Buka malah inggih entuk putri king Pringgondani barang. Oh alah mbok nggih pun to man. Bareng kula pikir sing minterke wong bodho, sing nguwate wong ringkih niku malah Kakang Prabu Duryudana piyambak. Yen pancena Pandhawa niku sepinten kekuwatane mung 5 glintir. Ewadene kerep dicoba kalih Kurawa suwe-suwe dadi kuat. Biyen Pandhawa niku bodho ning gandeng kerep dicoba Kurawa malah saiki dadi pinter. Kok ajeng mateni Pandhawa pun pangeh ngangge lamun man. Sabab menapa ketoke Pandhawa niku mung 5 ning jiwaning Pandhawa mpun dijiwa kawula sak negara Ngamarta. Mila boten maneh yen Ngamarta tentrem kahanane kabeh padha jiwa ten Pandhawa. Ora mikir kuwi klambine apa, budayane apa, agamane apa, wis nunggal tekad padha jiwa ten Pandhawa. Sapa sing moh jiwa nyang Pandhawa dudu Ngamarta nggone. Lho niku mula boten aneh yen ngomah Ngamarta saben omah enten gambar Pandhawa. Sabab padha jiwa ten Pandhawa. Nek ora gambare Puntadewa nggih gambare Werkudara. Nek ora gambar Werkudara nggih gambar Janaka. Mboten lenten kok ngomah gambar Durmagati niku mboten lenten. Mila nggih man, nek ndaratur kula nggih pun disigek semanten nggih mawon.
negara Ngamarta dijaluk kali Partadewa mongko niku serayane anak-anak Pandhawa mpun samestine. Oh niku ndek-ndeke wong tuane dhewe saking Kurawa sing padha dakah-dakah. Padha ngetokke ten kamurkane padha wani nempuh ten tumindak sing cidra. Oh alah, man. Wong urip sing digoleki napa? Sampeyan niku saya tuwa, menungsa niku beda kalih ula. Nek ula niku nglungsu, nek menungsa niku boten urung bakal swanten ngayunan mula nggih, Man. Wiwit sakniki nggo nyicil nyuda dosa. Nyuwun pangapura kalih sing gawe urip. Ampun matur sing tumindak sampeyan nasar niku. Lah wong pripun kula niku ngarani sampeyan dewuh. Jane Pak Kucilik iki agamane apa malah kisruh kula niku. Coba to. Nek Kristen ora tau nyang gereja, nek Islam kok mung KTP tok lho niku mang pikir. Dur sasana. Kowe tak timbali iki ora kok aku nekake dewa takon mangsit iki ora. Kowe tak gawe mrene iki